Heeh. Goreng. Heeh. Sugeng dalu. Dalu. Ya. Oh, kabare piye, Nduk? Apik. Wah, mateni Apik. Mateni ki. Apa? Mateni ki apik. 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 Bagus. Bagus. Sae. Sehat. Sehat sedaya selamet. Pacange Mbak Limbo sugeng dalu. Sugeng dalu. Bapak Ibu sedaya sugeng dalu. Kalian sedaya ingkang wonten margi ngatos-atos nggih, kula menyapa saking kamera kebak ning margi kono. Tulung nggih ampun nguyuh. Eh. Amargi bahaya. Lah kan margine munggah Sik medun. Lagi iki lho sinden ngurusi wong nguyuh iki lagi iki lho. Iki penting lho. Oh, Engko nonton dagelan badhe gareng. Engko guyu kebingkel-bingkel, nek nguyuh mesake sing ngisor. Iya, ning Ya, masa aku makane weling tulung nggih, mengke nek kebingkel-bingkel ampun nguyuh mesake, mengke sing ngisor mengke ndak geno. Ambuh sah. Mbak Elisa, Cek. sampean rasah perlu khawatir karo penonton wayang. Mligine Oke. piye kakung, upamane nguyuh sanggon-nggon kuwi ora bakal kuwatir mergo wis nggawa obat. Oh, napa injih ngangge Nggih. obat? Mm-mm. Obat apa? Dek? Obat abit, obat abit. Cederek Mangayu Bagyo nggih untuk Bapak Barlen. Eh, Pak Parlan. Sing salah kowe. Ngopo? Sing salah kowe. Sinden pilek kok mbok jaki ya kowe. Lho iki sing ngersake Pak Parlan, lho sampean maido aku padha karo maido Pak Parlan. Oh, sing ngersake Pak Parlan. Oh. Wah, apik sinden apik. Lah. Kancan. Lambene garing. Mugi-mugi kula nderek dedongakaken penganten kekalihipun. Mugi saged sererundungan kadya mimi lan mituno. Langgeng lan enggal-enggal kagungan putra. Gandeng niki wau getosipun Pak Parlan pengen putune niku kalih, ibu pengen putune tiga, terus iku sing saka nebe apa? Besan. Besan itu pengen putune tiga, sing sijine ya besan lanang, besan wedok ya pengen telu, berarti sepiro? Telu, loro, telu, telu, tambah ya kira-kira 11 ya, Mbak. Semangat. Iki jane wong iki wayangan wong duwe gawe malah kaya wong arep udu togel ae ora. Lah yo kan banyak anak banyak rezeki. Iya, jenengan Mbak Elisa karo Pak Parlan niku wis diinteni. Piye carane iso nglipur warga masyarakat wonten ing mriki Taman Kula Arum. bahagia sanget saged sowan mriki. Ora ana basa kok bahagia ki. Jawa. Ya Jawa ki bahagia ya bahagia, aja dijawab bahagia. Bahagia basa Indonesia. Apa Jawane? Iya sa, ah bener. Kowe aja ngengkel. Kuwi lek di apa kuwi diprotes saya banter omongane. Wis banter aku ora mudeng. Tenan lho kumpul Elisa 3 dina iso stroke lah aku ngene. Aja ampun Aja. Petruk pate gareng. Heeh, dadi bahagia. Yo, Mergo? saged sowan wonten Parang tapi ki dudu pantai. Pak. Parang. Oh, kalak Parang pantai iki Yogya. Lah iya ning Jojo Parang iki kabeh pantai, Parang Tritis, Parang Enthok, Parang Kusumo. Heeh. Ning kene Parang tapi taman. Ah, taman asri. Taman Arum. Lah ya saking asrine tumbuh kembang dadi arum. Pinter cerdas dagelan. Wah, kok sa? Cerdasku ya aku cerdasku dadi bodoh ya kumpul kowe kuwi. Ora mudeng ya omongane iki. Ora asli, sik sik sik. Piyayi kene lah akeh sing urung ngerti sa. Napa Kowe iki jane jenengmu sing dawa sapa? Sing dawa. Heeh. Elisa. Mudyar kowe. Dawa. Sajak iki telat ngombe obat tenan. Lah Maksude jare dawa ki kaya aku gareng ning nala gareng dawane nala gareng. Oh. Lah Elisa ki ana Elisa sapa apa Elisa ki ana sambungane ra? Oh, ana. Apa? Elisa Orcarus Alaso. Hah? Elisa Orcarus Alaso. Tak kei 100.000 yen cetha jenenge sapa? Ngerti? Sapa? Elisa kowe kaya asu. Kowe Oh, aku kaya kowe muni asu. asu kan nyawang gareng to mau? Iya. Lah iya lah. Aso iya. itu apa sih? Hah? Aso itu apa? Hewan itu loh. Kukuk kukuk gitu. Oh, Hehemu ki. bukan aku yang bilang kue kayak aso. Hei, aja dibulan baleni. Aja dibulan baleni. Pak Saru. Dalang lo. Ora. Bukan aku lo. Aku rasu ya, Sa. Lah apa? Kirik. Duwe cilik awake kok. Anu, saiki asalnya dari mana? Asalmu saka ngendi? Ah, nek mbokku kan seko Lembelu. Eh? Mbokku kan seko Lambelu. Mboke Truwelu. Trewelu ki Oh, ya bosok. Dek iki nek. Ya wis ben wong asu kuwi budek kok. Mbokku seko Lambi Elu. Lambe Lu. lu. Nah, Kok lambeku? Ah, lambe lu. Ya. Lambe Lambelu. lu. Lambe lu kuwi ngendi? Daerah Sulawesi Tengah kono. Sulawesi Tengah. Ya. Sulawesi Tengah ki nggone ibu kotane Martil kuwi ya. Kok Martil? Ibu kotane Sulawesi Tengah ki Martil. Kok iso? Sakit piye? Palu, Palu. Ya Lah arek ya aku wong ngampun nek lahir di Palu. Ya. Lawas sih lawas. Rupamu ayu. Ayo. Wis monggo, wis monggo. Kelingan aku. Cek, kula remen sanget. Lah ning kula niku mboten payu-payu e. Kula niku mumet mergane ndelokke nek Sik wong kok payu, tembung payu ki tegese piye? Iki lho nek ndelok wong manten ngene kan aku ki iri. Karena kan kok wis mantenan, aku ki saya tua tapi ora payu-payu. Loh, gak. Carane iki gampang, kabeh iki nganggo cara supaya cepet payu. Piye? Kene tulisi diskon 50%. Ya ngono kok dijual Padake wong murah, ya dodolan ora. ngono. Masalah iki ribet lho wong mantenan iki, penyatuan dua keluarga siji. Betul. Urung kok karaktere wong loro iki nek pas pacaran wae iso di alem-alem ho to manis-manis ning ngarep. Tapi nek wis dadi bojo, ah mesti wong maido ngono to. Susah lho aku ndelok statuse Bu Kesi wae ning Pak Cahyo contone. Eh, Piye Sa, piye kok sik kowe sik ora kowe meneng sik iki jero jenengku kok. Iki urusane bintang tamu. Iya. Wis kene kene. Kene lho. Aja Aku digagas. mencari contoh sing wis mantenan Wis kok. aja digagas. Jiem, Apa? jiem, jiem. Diem. Contone mau nggo Piye, Kes? statuse storine Bu Kesi. Kesi karo Cahyo Kuntadi. Oh, dina iki banget. Piye? Pak Cahyo jenenge wong dadi bojo ki an angel ya. Wis kesel sing wedok, kesel sing lanang sok kesel. Pak Cahyo iki wis mencoba untuk ndagel. Le ndagel ki nyopir, ndase dine tas kresek. Iki mau. Sirah, sirah ya Bu ya? Sirah kok Oh iya. ndas. Sirah Mosok itu mosok Eh, dalan Sa. kok ndas. Kowe wis aja saru, udu ndas. Apa? Polo. Wah, bolonipun. Diparingi tas Mustaka. Ngono. Oh, pustakanipun niku diparingi tas kresek karo ngene iki. Lah kok nyatatuse Bu Kesi, kowe iki ndagel apa to, Pak? Pak. Ngono. Disepelekno wis ndagel kaya ngono. Padahal ki wong lanang wis kesel-kesele ben menyenangkan istri lho. Ana akibat ki mesti ana sebabe. Sebabe? Kuwi sok uga mau bengi Kesi njaluk ora dinehi. Oh, no. Lah terus Ha ning yo dendam. Kuwi lho abute wong bebojoan. Nek aku dadi Bu Kesi upama. Upama. Upama aku dadi Bu Kesi. Piye? Lah iki kan ana tas kresek to, upama iki iki aku mencoba sik mau ya. Amit sewu Pak Yoyo. Niki to Iki arep jenengan apa? etok-etoke nggo kresek, ngono. Kula dadi Bu Kesi Kowe jenengan kan nyopir. Upama kowe ra ayu negah. Lah, upama ngono kuwi to. Nah, iki tak status, tak story. Wis piye to? Eh ngene iki iso kaya Batman to? Ya ampun sayang, gue kok lucu banget toh. Kiyomo. Lah ngono nek aku dadi Bu Kesi. Respone. Ya, aku dadi Batman loh. Aku ambungen. Coba-coba tak jajale nganggo kresek iki. Nek aku ngono, ayu ra nek ngene. Piye sayang? Cantik jan kaya suster. Nah, ngono kuwi lho. Heeh, suster ngesot. Ora Iki Pak Paran, contoh. Pak Paran itu nanggap wong loro kabeh ya. Maksude nek dadi bojo ki angele ning kono, kudune kan ben bahagia piye carane. Ning kabeh ki proses ah, tanpa kamu melangkah tidak akan mengetahui berikutnya bagaimana. Oh, ngono. Aja terlalu milih-milih engko ndak kowe kepilih. Ngene piye? Supaya ketok engko ki bahagia apa ora percobaan karo aku sih. Oh, ya coba Bi. Aja. Kowe apa wis duwe bojo apa durung tapi Lah nih? kok gampang bojoku tak ombene antimu lah wis beres. Kan Eh, bojomu nonton lho, nang streaming nonton lho. Oh, sorry, Yang. Ngawut eh. Sorry, Yang. Papa cari makan, Yang. Mbak Elisa, Nggih. wonten pamundhut spesial saking Pak Parlan. Oh, napa niku? Niku wabil khusus sing nembang kedah jenengan ngersake podang kuning. Oh, siap. Sak cek cumlek wiwit. Tenan sak cek cumlek pupuran putih ya lagi iki lho ana dalang dibrongsong Indomaret. Dibrongsong tas kresek Indomaret ya. Iki kan mung apa praga mau lho, aku ndelokke story mau lho. Iki tentang urip bebrayan. Tanpa ada peragaan penonton tidak Tidak cetha, tidak cetha. Iya, makane iku. Ya wis, wah, tujune kok ayu sah. Tapi jane mantenan ki enak mboten to, Bu Kesi? Eh, mantenan iku enak mboten? Aja takon Kesi. Yen kanggo kula mantenan niku ya penak banget. Oh, penak banget. Penak mantenannya rok ya. Lah yen mantenan penak kok kowe ora dadi manten meneh? Ya ora no, kan aku wis cocok karo Pak Mas Cahya Kuntadi. Oh, kabeh iki kecocokan. Iya, Bila cocok sudah rasa. Cocok jangan sampai lepas. Duh. Bojo setia, ora kaya kowe, bojomu ora tau melu, mung nampa dhuwit tok ora. Lho, bojo tak merdekake kok. Bojo kok digeret tekan ndi? Bojo iki dienggo pameran apa piye? Bojo yo tak nikmati dhewe. Bojoku. Disimpen, ya? Lah pancen bojoku plat kuning kok. Memangnya angkot. Sa sa Ah, sa. napa napa? Ya aku Eh. tak menek dulu lho. Waduh, Iki jane polahe kok ngopo to, bocah iki? Lah iya. Ngene lho, Sa. Sing ngapunten. Ya aku wong tuwa mung ndongake kowe ndang duwe bojo entuk jodoh kaya temanten Mbak Brianti karo Mas Fatan. Harus berani melangkah karena minangka kepercayaanku, agamaku. Penting ya. Ah, nikah itu harus dilakukan oleh setiap muslim. Oh, ngono. Ngono. Ben iso duwe keturunan ngono. Betul. Oh, iya. Nyambung keturunan. Oke, Mbah Gareng. Ngono. Ya saiki nembang dienteni karo Pak Parlan soalnya. Nggih, ngangge bawa nggih. Oh, komplit no. Komplit nggih. Lah, wong kaya ngene. Tambah 150, Pak. Loh, eh. Kok sing kowe iki becak apa piye? Eh, kowe yo suara omong kuwi kok ngene mbok kon nembang iki apa cetha? Eh? Loh, Giri Lusi jalma tan kena kinira. Oh. Giri iki gunung, Lusi sinden Ponorogo. Ya. Oh, rungokke dhisik. Ya, wis delokmu buktine. Nadyan wujude mung peksi, Sik sik, curiga aku. Ngapa? Meleto. Lah, Oh, iki. Ngapa? Ilate nyabang, Mas. Dadi yen ngomong nganggo ilat sesisih, yen nembang nganggo iki, dadi iki cetha. Kandel sisih, Mas. Heeh. Kandel sisih. Kok kaya ula ya, Mas? Ngene. Iki ora enek sing bejaji berarti. Apa? Iki ula, kowe kirik. Ya wis plek dulu sesama kewan Iki kurang munyuke ledek. Ora, aku ora melu aku. Ledek ketheke kirik ula munyuk. Ya, bener. Ya sa. Gawe taline brangta alus manis neng samake. Iki tak tarik garis kesimpulan. Apa? Pawaan apik, rupa ayu, swara becik, pendidikan dhuwur, kok ora ndang entuk bojo, koreksilah dirimu sendiri. Kudune aku ngoco ya. Ngoco. Ning Yen pas aku ngoco iki kacane pecah 1000. Yen pancen kaca pecah ngilu banyune blumbang kae lho. Sampeyan Mbak Elisa iki lak favoritmu lak Bu Kesi. Iya. Nah, perkara jodoh nyun prisa Bu Kesi. Kesi, Heeh. biar dapet jodoh itu gimana? Heeh. Ngono. Serius. Serius, 200. Serius. Biasane yen aku mbiyen ndonga ning ati. Aduh. Aku sadurunge entuk dheke aku wis mbatin, ya Allah. Eh, karo bojo aja dheke ngono. Kowe iki ngisin-ngisini. Eh, Karo panjenengane kok piye dheke. Kowe ora ngajeni DA dheke. Sadurunge entuk bathang kuwi Eh, Aja ngono keprok to. ora. Sing apik. Kakang kakang kakang. Cahya Kuntadi. Sing apik karo bojoku. Ah, iya. Sadurunge aku pikantuk panjenengane Mas Cahya, aku mbiyen batin, ya Allah, kula pengen, ya Allah, benjing menawi tiba jodoh kula, teko jodoh kula, kula pengen banget dirabi kalih dalang. Ngono. Jenenge? Jenenge sapa-sapa gelem aku. Mudyara kowe. Sing garis bawah, underline, italic, bold. Aku lagi ngerti Sapa-sapa iki. gelem. Sing penting dalang ngono to. Dheweke iki Lah, lek ngono kuwi mbok rasa golek aku, golek dalangan pedah kae. Ya ora Sekedap ngono. to. Wong iki Sekedap. cita-cita kok. Dalang ya dheweke ngarani lak tegese disiki kersaning Gusti. Kan kula dereng rampung lek matur. Lah, iki lho dirungokke to, bojone omong ora tau dirungokke. Benjing menawi tiba wekdal kula pikantuk jodoh, ya Allah, mugi-mugi kula pikantuk dalang. Betul. Dalang kae lho bocahe sing tak taksir. Adik kelasku sing kacek 3 tahun nang ngisorku, jenenge Cahya Kuntadi. Dadi ceritane aku ki entuk brondong ngono lho, Sa. Mudyarane. Ki Kesi entuk brondong, kowe entuk marning. Oh, jadi keluarga jago. Kumpuk kumpuk. Anak-anak kacang ya. Wah, wong jodoh ki wis dipestheke karo Gusti. Meh kepiye wae entek-entekane ya ketemu. Nggih, alhamdulillah Gusti Allah ngijabahi lan kula nyuwun pangestu panjenengan sedaya para rawuh ingkang sami mirsani, jenengan dongaaken, Pak, Bu, anggen kula jejodohan kalih Mas Cahya Kuntadi awet ngantos kaken-kaken ninen-ninen, nggih, Pak, Bu. Sebab ngeten, Piye, piye, piye? Matur nuwun, sebab ngeten, Pak, Bu. Iya, piye? Mboten gampang dadi bojone dalang kondang tur ganteng. Betul. Nggih to? Isine niku teng ati niku lho mboten kuat imane, ngrujut ati, panas, cemburu. Contonipun. Niki wau lagi sonten mawon bojo kula lek ngelem gandrung kalih Elisa pun pen pinten, ping pinten, ping pinten. Aku nganti nyunggi kompor aku. Wes. Wes. Pripun niku, Pak? Wes. Sik, Bu Kesi. Kesuwen, Ora ngono. Wes. Loh, Piye, piye, oh piye? sik to. Sing jenenge wong lanang lek gelem ngakoni kabeh yai kakung lho. Lek ngerti Elisa niku ayu no mboten, Pak? Wah. Aku menikmati dari kecantikannya dan keluasannya untuk membawakan tembang. Apakah itu enggak boleh? Nah, nah, stop, stop, stop. Stop, stop, Sik, stop. sik, sik. Panjenengan mirengaken piyambak, Bapak Ibu, nggih, dados seksi kula to. Piye bojo kula lek ngekon Elisa, aku ndang to ambungen. Mongko ning ngarepku lho, ning ngarep Piye to kowe? lho. Wong lanang apa kowe? Sik, kita luruske iki. Wes. Ndak dadi fitnah. Ora usah dislonjorke kok dilurus. Sik, oh, sik, iki, Elisa. Aja slonjor kok Oh lurus. sik, Elisa. Apa? Pomo tenan tak ambung, gelem ora? Ora lah. Lah iya ora gelem, mung sing gelem aku tok kok ya ngopo. Kan ora kelakon Beda akhire. keyakinan, kono yakin, aku ora yakin. Lah iya aku rungokno Bu Kesi. Tur ya Bu Kesi, iki Ngapa, Elisa kok anggap ngapa? sapa? Anakmu dhewe to? Adikku. Eh, lah ya adikmu berarti padha karo adikku to. Eh. Apa salah seorang kakak? Kat. Banyak kakang makan adik. Ora tau nonton YouTube bocah iki. Biasa, macoke ta? Tapi bercanda nggih, Bu, niki wau sumpah, sumpah. Bercanda kula. Iya, senajan to kowe guyon ning aku nyunggi kompor. Serius, serius, serius. Ngerti ra nyunggi kompor? Nyunggi kompor niku napa? Panas sirahku kebul-kebul. Ngene lho, Sa. Sa, dadi ning dhuwure Bu Kesi enek kompore, terus dikei panci enek supermine. Bacan saya to, niki mboten kula nggih, kula Kowe mboten donga melu-melu. tak rewangi donga. Nek yen donga tok ora iso, tetep bocahmu, ah, bojomu mesti mencarono rene. Sesuk bojomu dicor separo kene. Ora iso ora. Kula sejatosipun ikhlas. Dadi pancen resikone duwe bojo dalang kondang, ganteng niku nggih kudu jembar atine. Tak ewangi Pikirane kudu dawa. Tak ewangi aja ikhlas, nesuwa. Gak, niku awake namung guyon. Ora. Aku dadi sengkuni pokoke dina iki. Aku ngerti ngopo to Gareng gak ngompori aku. Mergo pancen biyen tau ngesir Kesi, biyen. Nek ditutup kuwi lakon biyen wis. Saiki nembang Mbak Elisa ya. Eh. Nano nano. Ya. Wasu. Kowe kok kaya ula sawa nyebut. Eh, sa, ayo ayo. Bar mangan apa to, Sa, kowe? Pete. Hah? Pete. Aku urung entuk. Aku urung entuk eh. Ah, engko ya bar iki tak wehi. Jaluk piro petene? Loro Loh, apa? aku njaluk paparan durung diparingi kok. Wong sing juragan pete kono kok. Wong kok Wasawengkan kula lana. Si podang jenar. Ah. Ibu bunga atiku nyanding bisa dadi tamba. Sawangen. Ngene iki piye? Sawangen. Sawangen. Iki aku cewek, Cewek. Nah, iki kiriku. Lah, Lah, mau cara kiri. Lah, Kan niki kan aku sendiri. Ning ono wong wedok kok mlaku-mlaku karo kirik iki. Ayo kan jalan-jalan gitu sama jogging gitu loh. Wes ora nyedak kowe ora patek. Ngene, Mbak Elisa, jenengan sinden viral, namun di Kuntadi Channel juga ada Ratu Podang Kuning. Tak Siap. gawetke ya. Yuk, Om, ngene. Weh, Mbak. Mumpung wis Umi. rampung le ujian iki. Oh iya, selamat ya. Wah, wis rampung. Iki Wis lega. Ratu Podang Kuning. Ah. Wah, edan. Aku tumenggung Podang Kuning. Lah, gareng kenci. Kenci apa petik ora tekan kok kenci. Sik sik sik. Kowe jare Ratu Podang Kuning to, Nduk? Nggih, Pak De. Mbak, eh? Ya wis ora apa-apa wong ngajeni. Jenengmu sapa? Gen ditepung piyai kene. Nami kula Umi. Oh, Umi. Umi ki ibu ki? Nggih. Ora, selanjutnya ono ora? Kaya iki mau Elisa Kakus iki. Eh, Elisa Karus Kakus. Ya wis pokoke kuwi jenengmu Umi sapa? Umi Hafifah, Pak. Umi Pipa. Hafifah. Oh, Umi Hafifah. Nggih. Bocah endi? Kula saking Pulung Ponorogo. Oh, Ponorogo. Eh, ngendi kono, Pak? Rono. Ponorogo. Nggih. Cedhak omahmu. Nggih. Sekolah. Nggih. Neng ndi? Ten SMKI. Oh, SMKI seni. Nggih. Sik sik, ngomong-ngomong yen kinmu genah rung kuwi wis dipacar rung? Hah? Ayo ngaku diseni danyange kene lho. Ayo. Nek sampun pripun, nek dereng pripun? Jangan pertanyaan dijawab dengan pertanyaan. Pertanyaan jawablah dengan jawaban. You know. Yo ngene, Om, jujur lek kula pacare sing meking ngono ora apa. Mboten. Hah? Kok boten? Boten. Lara lopo karo aku lho kuwi bocah kuwi. Oh, ya wis duwe bojo ora duwe bojo sing penting ngangsu kawruh ning Solo karo ngangsu kawruh nang Bu Kesi lan Pak Cahyo Kuntadi ya. Nggih, Pak. Wis, kono kono kono. Ya, Om, ya. Disi ana, ya engko bareng berdua engko lek dangdut, iki dangdut langsung aja. Eh? Nderek. Langgam sik wae, engko dangdut sampean jogete kudu nyuntuh Mbak Elisa. Nggih. Dadi sing dadi herdere Mbak Elisa. Kok herder to, leader? Oh iya, leader. Herder ya asu. Eh, sere sere sere. Ah, berarti aku ah. No. Oh, tak kira untuk ngempeng. Ya, Umi Afifah. Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran goleki sing tak sayang. Bangun nggonmu goleki ora krasa esuk awan ati wengi. Bareng yo. Luar biasa. Ternyata jumbuh sesuai karo apa sing dadi apa logak lagak lagune. Jogete, Mas, ya. Piye? Kon kembangan terakhir mau lho nganggo lho. Wah, Lah kan nganggo a ngono lho. Lah. A lah kan ngono sesuai. Lah aku ya ora ngerti kendhange iki Mbak Elisa kene ayo ayo. Sing nggon tawa mau lho, tawa. Kira tawa iki mung mene lho. Lah yo jajal. Ayo coba yo. Iya, Pak. Sik sik nganggo munjukke barang apa? Kan penak jos ngono lho. Oh, jos to. Wis rampung ya diunjono. Oh, lah yo iya. Elisa. Iya maksudnya tuh kalau udah selesai itu diunjukno. Ndang pindah gol. Pincang gol. Wah, wah, Iya. Elisa jan tandange apik, suarane becik. Wah. Wis rupane ayu, gampang diapusi. Nganggo Ya ora kuwi barang, Cuk. ngawur ki arepe dokter lho iki. Apa yang dokter ki ra iso diapusi? Oh, pinter mau diapusi ngerti mek gur wis ben ngono. Nah, berarti lah ya sing tetep iso. Iya. Latihan Kayaknya ngerti. yang saya ngomong di atas kalian menyampaikan ada saweran dari Sobat Ngebiar. Mana? Nanti enggak, ini di tempatku, rekeningnya mlebu nggonku. Maksudnya. Iya, ning kok kan nggenku ya tak lebok ning nggonmu yo an. Oh ngono. Lah, Nggonku dulu sing dilebonkin. Lah nggonku ning ndi? Cepetno lawang. Ya aja. Ah. Piye-piye Mbak, piye-piye monggo. Ya dari Sobat Ngebiar tuh tadi yang penting ada duet Elisa sama Bu Kesi, sama nanti Elisa sama Sinden Madangkara bebas. Yang satu nanti lagunya yang lembut-lembut sama Bu Kesi, yang satu lagi Ninggal Katresnan nanti. Oh. Jatil Oh iya, gitu sing lembut-lembut sing halus-halus. Iya yang lembut. Iya rumangsamu Apa padi. Gambir sawit. Ora. Jodoh. Ya wis anu karo mbakmu karo marumu Oh, ya. sama kakak aku. Kesi, ya. Di. Iya, ya. Wah, karo marumu. Tembungmu. Macul ngono ya ora spontan ora. Ah, ora aku tulus saka tak batinmu. Aku gelem ngadeg anggere aku dipapak. Sing mapak sapa? Papak tembang no masane sampean. Oh, tak kira papak ambulan. Diwasa karo oh, tak paplok ngono. Dipapak sepot. Wong ngadeg kono kene wae kok dadak njaluk dipapak. Ya ben to, wong ibu negara ya ben. Lah, masa ibu negara kok ngadeg ora dipapak? Ah, iya. Pak, Bapak, jane aku wis tuwek, aku rasa ngadeg titik, aku tak lingguh wae. Ben Elisa karo Diajeng Chandra Mulia ya, Pak. Engko enak dhewe wong sobat ngebiar ngersakne ngono kok ya. 1 juta. Iya ta? Iya. Dadi men cetha lho, ini lho. Lah, aku wis tuwek lho, Pak, aku isin ngadeg ya awakku wis jebrot kaya ngene. Tuweke malah santene akeh, ra apa-apa ora ya. Heeh. Padahal dari tadi udah lihat streaming loh. Ya ampun, aku ki manis tenan yo gitu loh. Tukung-tukung ya, Bu Kesi. Ya. Weke weke wek, weke weke wek, weke weke wek, weke weke wek. Tukung tukung angan bebek pinggir lembang sing nangoni Mbok Si Mandraguna. Awas. Setuku. Ho ho. Weke weke wek, weke weke wek, weke weke wek, weke weke wek. Nyuwun sewu, Pak Dalang. Penggara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane, garwane pung Kakang Kesi. Awek awek awek. Wong Mboten, bojone mboten. ngadeg kok padake bebek iya. Mboten, kula gah digandrung ning kene. Aku kadung lara ati, kadung nyunggi kompor. Bener, bener. Aja dipateni kompore. Iya, tekan Iki omah. mau mana mung bercanda lho saestu. Bercanda. Iya, ketoke guyon ning kene, ning kowe ya ora sadar to, Sa. Nadyan to bercanda, ning kan asine ya dhek lek ditenani ngono, lek gelem. Kowe ya gelem tenan. Tetep wong lanang ki apa? Ya aku kan sapal. Wong lanang ki wah ya. Heeh. Lho ya ora. Eh, ora. Aku kok latah ora. Aku sapal. Aja karo ngono, Bu anake Kesi. wong lanang. Elisa iki kaya adikku dhewe, adike sampean. Alah, gombal amoh, aku tau ngerti no ngunangi SMS-mu karo cah wedok kono. Oh, sik sinden Konangan sinden ping 3 SMS. Ning lek ora karo Elisa, yo. Sik sinden sinden Mbak Kesi, kowe iki aja curiga nyang Mas. Betul. Karo aja wong iki golek duit. Nggih, betul. Aja nglenggono. Betul. Aku iki pelestari budaya. Wah, Betul. aku merdeka. Ora dalan kaya Mas Kumkaji, aku kekas mruwat. Betul. Mung wong-wong songo ki ora nganggo sinden ya oleh duit, aku kok oleh duit kok jalan-jalan iki. Iya. Aku soleh karo entus dikon Betul. jalan gak oleh karo entus. Betul yang Berarti ditanggap demit. Nggih. Nggih. Nggih, Yang. Matur nuwun, Eyang. Iya. Nggih, delekke Eyang Begawan kudu manut. Nyuwun sewu, Eyang Pleret, menika namung guyon. Niki Gojek, Mbah, Mbah Gojek. Gojek Niki mawon. Romane Cahya Kuntadi kali Kesi niki nggih ngeten niki. Nah. Niki ngeten niki mengke ngerti-ngerti meteng melih. Wis wis wis. Wis, anakku wis papat, jek cilik-cilik. Loh, Apa? apa jare Pancasila? Mbok kowe dhewe. Hah? Oh, bojoku wis tak Nembang colok. apa, Cahayu? Nah, luntur ya, Bu. Oh iya. Luntur. Iya, lah iki dadi ketok. Lembut-lembut. Ora Sasmito, Sadurunge- Sasmito. Luntur, luntur katresnanku. Sasmito. Elisa, Kak. Apapun yang terjadi, mohon maaf, saya ingin menyampaikan sesuatu bahwa Elisa ini adalah salah satu sinden milenial yang menjadi kebanggaan saya. Terima kasih. Arep milenial, arep milimidun. Kamu sewot apa, Dek? Hah? Kamu yang sewot. Lah, ora sida Dados padu. ngaten, boten saben sinden menika nggadahi gelar magister seni, napa malih Mbak Elisa menika sak menika saweg kuliah S3 atau doktor. Menawi wonten tugas-tugas kampus ingkang magepokan kalih seni budaya, mesti Mbak Elisa menika wawancarane kalih Bu Kesi tentang sindenan. Aku kan tau ngomong ambek awakmu to. Aku ya tahu loh, aku tahu kan. Piye piye piye? Tentang Pernah Zoom apa? meeting ya? Karya-karya di anu, masa pandemi itu. Waktu di Itali itu Ah, iya, itu sama kan orang Itali. iya, itu juga AA atau itu. Iya. Ya. Bojone arep direbut tok dilem ya. Salah satunya adalah ini yang saya sangat senang dengan Elisa. Jadi dia itu salah satu wanita yang ingin mengangkat harkat, derajat, martabat Waranggono. Di mana sebenarnya Waranggono itu juga mempunyai peran penting dalam kehidupan bermasyarakat ya, Elisa. Betul sekali. Salah satunya contoh satu, pesinden itu mempunyai jasa besar sekali tumrap perkembangan agama Islam, penyebaran agama Islam di Pulau Jawa, Pak Dalang. Nah, itu salah satu artikel yang ditulis Elisa dalam tugasnya di sekolah Wih, itu. dirungokke. Ya, maka Iya, dari itu, ya kuwi kan tegese komplit antara Bu Kesi karo Mbak Elisa. Suara yang dilantunkan sinden tidak akan merdu kalau tidak menggunakan sound system. Sing jenenge sound kuwi mesti enek bass, enek treble, ya Iya. toh? Ben komplit. Betul. Sampean Bu Kesi bass, iki treble. Ya toh? Ah, ora iso murup tanpa ana setrum. Aku setrume. Sek, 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 arah pembicaraanmu arep nyandi iki? Sound system. Apa lah kowe arep ndi kok ana bass, ana treble? Maksudmu terus dua-duanya kamu pakai? Oh. Yo. Emang dia mau? Loh, aku juga mau. Oh, Sek, sek, lanjut. Jadi Waranggono menika ternyata berjasa besar bagi perkembangan agama Islam. Jadi awake dhewe kudu bangga, El, yo. Betul. Dadi Waranggono iki kudu bangga ping Bangga. pindhone. Remeh ya. Dadi sinden kuwi cucuk timbangane Cucuk. derep. Iya ra? Betul. Betul. Saiki coba aku yang derep sedina apa nganti 500.000? Hah? Iya. Ora nganti ya. Ngono kok arep Lima ora ngono kok arep disepelekke dalang. Ngopo kuwi? Ku mestine yo Cerdasnya ngono. kaya ngene lho. Kudune Ping telu, Ya. sinden melestarikan seni tradisi dari zaman nenek moyang ngantos sakniki. Yen ora nek sinden, yaga-yaga dalang kuwi ya kesepian, nglangut tembange. Sopo sing ngancani? Piye iki? Sopo sing ngancani? Maksudnya piye? Embo. Aku kuwi pokoke anggere ana wong nesu tak ewangi kok. Dadi sinden menika ngrenggo endahing gending, ngrenggo endahing pakeliran, nggih to. Ping sekawan lumantar sinden menika ugi berjasa inggih menika Napa? menyampaikan pesan-pesan moral kehidupan. Jadi penjenengan mirangke cakepane tembange sinden niku wau, menawi jenengan sadar niku mengke, oh ternyata sinden niku tak ubahnya sebagai seorang dalang, menyampaikan pesan-pesan moral kehidupan yang sifatnya universal. Dirungokke kurang pinter. Aduh, dari penjelasan Bu Kesi luar biasa, ini idola. Kurang pinter apa Awal bojomu? aku mengenal wayang ning Bu Kesi idolaku. Jadi Contoh, saat ini jenengan presa mboten? Yo Mas, yo Mas, gones gones. Jarwa muda mudane Sang Prabu Kresna, Kresna. ya toh cakepan sinden. Cek. Mumpung anom ngudi sarananing praja. Jarwa muda mudane Sang Prabu Kresna Apa? Entuk dene mumpung anom ngudi sarananing praja. Ini kan pesan moral. Ayo mumpung awake dhewe isih anom ngudi sarananing praja. Ya toh? Iya, Piye? pancen bener aku pancen saiki anom kuntadi. Elah. Oke, saiki nembang menghibur marga masyarakat. Oh, apa ta, Ayo, Bu? Mas Gareng. Oh, wis ta. Langgam luntur sedih. Lah emang kowe diputus pacarmu, Nduk? Enggak, aku cuma suka aja lagunya. Iya. Bagus. Heeh, aku Sing ya. gawa mulai ini siapa? Ibu dong. Oh iya, terus awake dhewe gentenan ngono ya. Iya no, gentenan dadi Iya, kudu. mbok wek sik terus sing enom. Ya. Sabar, sabar, sabar. Titenono, sesuk nek ngomong ora tak gek teh. Aku seneng aku susu. Kok. Ayo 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 ayo. Sabar, sabar wis ora. Innallaha ma'ash-shabirin, orang sabar kekasihnya Allah. Ora, sekali merdeka tetap merdeka. Sudahlah. Iya. Sudahlah. Yang lalu biarlah lewat. Yo. Untuk para penggemar YouTube, saya sampaikan terima kasih yang tak terhingga. Malam ini penonton Kuntadi Channel lebih dari 2.600 pemirsa dimanapun berada. Kuwi sebabe apa kok penontonnya akeh? Mergone kowe padu karo yoyok kuwi. Mboten, menika namung guyon. Mau teng YouTube enten sing komen. Ora, serius lho iki kok guyon piye? Enek sing komen. Bu Kesi nesu tenan enggak ya karo Pak Yoyo? Mboten, saestu kula mboten nesu no Kok namung. ora bojoku lembah mana. Ora apa-apa. Nembang nembang nembang. Kowe ora nesu tekan omah kowe tutu ngalu. Tangkis. Yuk. Yen diundur ngalantur ngrusake hati. Nadyan. bareng ya, Cahayu. Tiwas anu dawa loro. Tiwas andhet dawa lara. Wis ngerti cah loro do rukun ngono ya aku wis kaya swarga. Ha ha, iki tak tok-tokne dadi dhek. Padake jaranan ae. Yo, Elisa dhisik. Wong Luntur. tuwa karo nyawang. Ora kaya wis luntur tresnane tekan tekane ati mangsa sire dhewe. Ibu sepuh. Ora sempat piyene saben dina mung tansah medhake saben kapadha dadi ya duweke. Tiwas tiwas nanging tamba Terima kasih Ibu Kesi, salim dulu dong. Kita damai ya, Bu. Damai. Wah, lho Kes, aku ya aja dadimu atimu ya, Kes. Wah. Tetep Terima kasih. Omone emosi sik metu. Reng diwangi maca reng. Wah iki. Yo tak kira diwangi nggo duwite. Ya engko didum ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula Mbah No Kulit. Nah iki Pak Bak. Saking Mbah No Kulit Magetan. Gendhing bawa pepiling kagem Ki Cahya Kuntadi. Lan ugi Mbah Trimo. Mas Saipul lan ugi khusus Kang Gareng. Nggih, Mbah. Awakku wis 2 tahun kok enggak ketok ki nyandi ae to, Reng, jelasno. Nggih. Mboten enten sing nanggap, Mbah No. Pandemi, Mbah No. Mbah No iki takon wae ora tau nanggap. Aja ngono kok ya Nggih, tresno kok ya. pandemi, Mbah No, niki nggih sementara tiarap rumiyin, sakmenika sampun lega sedaya, pagelaran wayang kulit sampun dipun ijini. Nggih, nenggo dawuh. Ugi saking Bapak Eko Praloyo saking Dukuh Seban, Desa Tengger, Puh Pelem, Wonogiri. Nggih. Kuwi Mas Gareng. Niki request, Mas. Bawa yen ing tawang ana lintang. Menika oh niki Mbah sinten wau? Gegaraning wong akrami. Nggih, nika satu saja. Oh, pilih salah satu. Yen ing tawang ana lintang napa gegarane wong akrami. Lagu menika kula kintunaken dumateng para napa niki? Oh, para dewan sedaya. Para gapit. Sama maca ora kuwi? Wah, para penggede-penggede. Nggih. Nggih, bakunipun kula kagem para ingkang mirsani dalu menika. Selamat menempuh hidup baru untuk temanten kekalih. Nggih. Nggih. Lajeng Mbah Jais, lampu merah Taman Arum, nggih. Bedat. Ugi saking sinten iki, Mbah Eko? Nggih. Pundi niki? Wah, tulisane kok ya apa to iki? Pengen kalian Mbak Uun. Oh. Oh, nggih. Nggih, mangke kula aturaken, pokoke didum wektune. Ki dalang dalem kula menika Supri Jaya nyuwun lagu napa niki? MGT napa? Magetan. Mak Konjo dumateng Bapak Oh, minggat. Tikno Dewan. Eh? Minggat. Hah? MGT iki minggat. Apa ya iso munggut ya iso. Oh, lah MGT apa? ya? Apa lah? Oh, Magetan, Magetan. Oh, nggih. Katuraken dumateng Bapak Tikno Dewan. Ngersakaken bawa pepiling ugi Bu Bintari Pesinden Kondang Magetan nggih. Ugi Cicuk. Wah, ngersakaken pepiling. Nyuwun lagu 100.000 kali 50 ewon. Oh, pepeling. Nggih. Pepeling kali napa niki mboten cetha nggih. Saking Mbah Sono Keling. Nggih. Nah, nganu Mbah Lurah niki. Nggih, matur sembah nuwun Mbah Sono Keling. Nggih. Nggih, monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Ki Cahya Kuntadi, sugeng ayahi ringgit sedalu natas. Mugi sedayanipun lancar madangkara mengudara jaya. Amin. Salaminyo. Nggih. Amin. Kula Pak Muhtar Masaran Sragen selalu monitor. Wih nggih, matur sembah nuwun. Amin. Ngapunten nembe sempat niki maos WA. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Cahya, sugeng rawuh wonten tlatah Kabupaten Magetan. Mugi panjenengan sekeluarga tansah pinaringan bagas saras, panjang yuswa, Amin. lan kebak barokah. Amin. Lan ugi pikantuk garwa anyar melih nenggi saking Ngayogyakarta. Ora ono ngarang. Oh. Ngarang. Kleru ki mau, sinyale elek terus kleru. Ah. Gawat, gawat iki, gawat. Ah, tak tukune Kula HP-ne. aturi pinarak dateng gubuk kula. HP kleru kok dienggo tak tuku kene. Nderek mangayu bagya anggenipun Mas Haji Parlan anggota DPRD gadhahi hajat, mugi Gusti tansah paring rahayu wilujeng. Amin. Boten wonten aral rubeda kalis ing sambekala. Amin. Pikantuk berkah lan ridho saking ngersaning Gusti Allah. Amin. Mugi wulan Agustus mangke kula saged ngundang panjenengan malih. Amin. Komplit madangkara kalian Mbak Elisa ning tanpa Gareng Semarang. Ayo, nggih, matur nuwun Mbah Lurah Banjarjo Ngariboyo. HP-mu gorene. Nyapa? Kowe maca HP-mu dhewe kok. Iki lho. Ngono aku ora metu hurufe kok. Iki lho, aku ora nambah-nambahi kok enek tulisane. Kowe urip ben sing uripi. Uga ora maca ora cetha. Garingipun mengke urusan kalih kula tiyambak. Mergi yen campur dalange genah yen dipotong blonjone lho. Oh iya. Nggih, kula menika ugi penggemar panjenengan. Kula menika anggadhahi showroom mobil. Nah, iki showroom mobil ya arep wayangan iki ana tandane yen pamundhut saka showroom mobil iki ana gambare mobil iki lho. Endi? Enek ora? Ora ana. Oh, menggok berarti pisan. Lho, wah, ngerti tak nuruti mau ya. Nyuwun tembang sesideman. Oh, nggih. Ugi saking Mas Yogi Bagong Jos. Oh, nggih, matur nuwun. Yogi isih ta? Hah? Pertanyaanmu kuwi lho. Lho, yen isih kenapa bengi iki ora nonton rene? Lho, lah kok dalem kan ya momong anak-anake. Dalem. Heeh. Teko Madiun kono. Saiki dadi guru lho. Guru apa? Lho, guru dalang-dalang putrane Mbak Uun karo Mas Naryo ki ya kuwi Tole Sindu lagi wae juara tingkat Jawa Timur menjadi lima besar terbaik Madiun. Oh. Sing ngajari ya Mas Bagong. Lho, wong Bagong dhewe dalang ora apik lho. Ben cahe nonton ge nesu cahe. Ya nesu kok lak rene. Wis. Assalamualaikum, sugeng dalu Mas Yoyo hadir Mas derek wungon. Wah, nggih Pak Ngadinu, matur nuwun. Pepeling rata-rata, Mas Gareng. Nggih, pun diaturi kali dedonga kok sae kok. Nggih. Sing ngasta sinten, Mas? Yo Mbak Uun, Mbak Elisan ya, Mbak. Ayo, Mbak. Ayo terus karo Terus? Mbak Tuti. Nah, ini Mbak tiga. Tuti, Mbak Un, Mbak Elisa. Ya. Nah, lha iki ngenekan loro iki nggo apa iki? Eh? Iki. Loh, iki mau wis engko Oh, neh iki, Gunung. iki. Lho, iki khusus engko ninggal katresnan iki, Mas, ngene engko. Ah. Wis tak dum ngono iki Joko. Ya, aku ki mare ora ngerti porsine wong dhewe ya. Ayo. Ayo berdiri yuk. Ayo. Diaturake. Mas Taslim ya dhisikana, Mas. Ya wayang kulit saiki sindene ayu-ayu. Ya no, pancen Sing ya. sinden sing eleke dibalsem doan. Mumi ya. Ya Mas, dhisikana. Basitoti saking Prawinasis ngelingono yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe. Oh, lanjut Mbak Uun Febriandari, sarjana seni menika asli saking Bonsari Madiun ingkang anggadhahi putra hebat tulis Sindu juara. Jos Mbak. Seneng ya? Nggih. Nah iya, marem nggih. Mboten mantra-mantra. Lah, iya. Oone bojone kaya ngono. Bojone saya kan jebolan Shaolin. Loh, Mbak Uun lah garwane Mas Naryo. Iki nadar pancen lek tulis Sindu masuk lima besar, engko sing kakung gundul. Mula gundul saiki. Yo. Mbak Uun ya gundul yo an. Ya apa? Mm-mm. Wutuh lho. Nah, liyane ya sing gundul. Mboten kok, mboten gundul kok. Ora nae. Ayo. Ra melu aku. Yo. Salat kang limang waktu. Apa, Mas? Kudu tansah dipun lampahi iku cagak agama pakartikang luhur. Ya Ti, mangono Mbak Hajah Tuti. Ketok. Gajah. Ke. Kok gajah to, Pak? Hajah. Oh, gajah. Ketok ketoken. Ketok kan. Gedahke ngedohke tumindak mungkar. Iya. Yakti urip mangya tentrem lahir batin. Cah telu bareng bejo donya akhirat. Ji rok lu. Bejo donya akhirat. Monggo pepiling karya Abdi Solo Ki Haji Anom Suroto. Dados. kasih, Mas Gareng. Nggih, dawuh. Isih akeh pamundhut klebu piyayi ingkang badhe nyekar. Nggih. Nah, ning kedah angon wanci nggih. Nggih, kula nderek kemawon, Mas. Nggih. Ya. Mangke sanesipun kaaturaken wonten segmen goro-goro. Ngaten nggih. Kula tak mbacutne gelaring. Monggo kula Ya. nderekaken. Hawane kedaton.